udan. Panake dolan iki. Dolannya ndi yo? Ayo, speaker lu ya. Sisane jare yo. Lek. Leo, nuwun. Pak D. Yo. Apa? Tak jak. Nin. Dolan. Oh iya. Loh. Gue caping bereng. Ayo Mas Joni. Nang gunung. Mau emang sawah. Gue nih caping. Oke. Terus ya. Nah. Nampak apa ya? Udah, Oh, Honda yo. Kancing. Yo. Bensinnya lagi. Payuan. Ah, ya wes. Moga ya tuntun. Yo. Yo. Mana? Wah, lurus kono. Apa yo ora, Lek? Ape tenang wae ape. Ape delok wis sanggo. Ape puah genah. Dura, dur. Ya lowong ya dianggap gunung lah ngono lah. Ini apa sih? Gunung Sepikul lah. Ah, Ini kan tahu ngerti aku. mosok tau rono kowe. Iya, tapi urung. Yo, tapi urung piye? Sing kena. Yo, ayo urung. Oh, urung ah, kowe ngomong ket mau. Kenapa yo ora? Kena apik to. Lah mumpung sunset ngene iki to. Wah, saya apik meneh. Wah, sulap. Sunsete urung mati apik banget. Engko saya sorene apik yo. Ndi? Kae. Gunung kae. Ora arep ya. Rong tau rono. Cek lurus neh. Pokoknya belokan kok belok iku. Wah, iki lho, belok iki lho. Ah, iki lho, belokan iki lho. Ngiwa lho, ngiwa. Ibu. Wah. Ah, belok rene yo, ngiwa. Heeh, ngiwa iki. Ayo. Ayo kayak munggah. Ayo, pas. Tuh, sini Gunung Spikul. Munggah rono kean. Apik to. Ayo. Jadi ku sore adzan maghrib harap turun. Iya, kudu engko Jam kan. piro wis gak ya? Ayo, setelah maghrib entuk sunset apik.
papat. Di air papat tinggi ding. Yo Papat tinggi. papat karo iki. Nah, nek kok kene sampe samsat lho. Ya boleh. Gunung Matahari Meduk lho, kowe. Samsat. Oh, samsat to dulu. Heeh, samsat. Lagi lho. Lagi lho. Ngoro koyo matahari tenggelam. Padha wae. Ya, bahasa zaman saiki kan kuwi. Oh ya, zaman now. Sore ini. Ini aku anu lek. Sore kan di sawah lek. Karo sapa? Kalau tak do. Tak ro. Ngopo? Maunya gue jagungan kae. Heeh. Toko-tokoi enak maling. Maling? Oh, Nek sampe sene maling. enak. Maling rambutan. Rambutan. Oh. Kambine ireng, gitu. Ireng. Iya, kata ireng. Terus Tak kok jare madrasah kok lek. Dodoku tiba wae, dodoku tiba. Dodoku kuwi apa? arep ngono kae. Lah malingnya kena ora? Melayu lek. Ngayu. Melayu ning apa ya? Jagung. Jagung. Dikejar tak to wae. Wis lolos kok maling ya. Wah, banter berarti maling. Kayak kuwi aku pas balik ya ni helmku yo ilang kok. Tunggale kok malingnya. Mosok tunggale apa pas anu ya? Pas wonge mlebu jagung kek. Wah, bablas siku ilmu maling. Soale ngono lek. Sebelum budak wis ilang. Malinge yo jine kok mau ketangkep ngono. Aku ambleng yo. Lu kepuk ya wae hakim. Di hakim masa. Loh. Soy. Perui. Weh. Sopo? Hei. Majuan mani. Sigel piye? Maju. Weh, sopo weh? Ndak bentrong iki. Benong. Bentrong. Watune ndi? Watune ndi? Matu. Wah iki. Jare nek wong iki lek. Piye lek? Maju nih. Nyetok. Ini oh. Mani. Watu iki. Tuh. Lagi enak. Oh, siji. Alang. Orang mau ngono. Yo. Raknek. Ora nyuwara. Boleh. Langsung potong irawan yuk. Saya beli weh. Sore ya. Ayo. Wah, wirawan. Ih mau bocah iki ora medhuk-medhuk wis magrib, selak mulih urung ngadus yo. Mas, suwene ram to, ngerti plakat ora kowe? Magrib kon medhuk lho. Nggih, Mas. Ngapunten, Mas. Ngapunten, Mas. Wis ora medhuk lho. Nggih, Mas. Enggak, Mas. Ya, siap. Misalnya guru-guru kayak kuwi. Loh, aku. Lah, saya ke sore nang mau. Boleh weh. Wen.